Ora kelingan Neng kene iki Mas. Neng kene napa? Pancen tuntutan SGI. Pripun? Jangan salah persepsi, SGI adalah Sekar Gadung Indonesia. Bahwasanya banyak sing ngarani susu gede Indonesia itu salah. Ya. Iki memang saya tuntut totalitas. Jadi walaupun rombongan Sekar Gadung itu barangkali ada permasalahan di intern keluarga, tapi waktu pentas kita harus tetap profesional. Ojo ngentek permasalahan rumah dibawa-bawa ke panggung. Nggih, saya mbotenipun jenenge nyambut gawe niku totalitas dan tanggung jawab. Betul. Apapun privasi keluarga itu harus dengan secara kekeluargaan yang tidak menyangkut pautkan dengan pekerjaan. Padahal ini banyak masalah loh, niki sindir-sindir ini hari ini banyak masalah. Banyak masalah, niki banyak masalah mengatasi masalah. Dadi gaden tok niki. Niki jan masalah tok. Mau akeh sing do teko, Pak Desember ki mlebu pira? Ora usah takon lek Desember ki rendeng. Padha bingung banyak masalah di keluarga tadi. Ngene iki jenenge sinden panjenengan ora kreatif. Wong Desember ki gede-gedene sumber kok rendeng. Ya nek pas wayah rendeng ngono kae kok nyambut gawe nyuluh kodhok lak ya kenek to. Ning ya alhamdulillah padha duwe gawean sampingan Mas. Amin amin amin. Iki Mbak Hanif iki ya duwe gawean. Iso nari. Mita ki ambakno Presiden Syekh Timur, umure sik 18. Ning iki umroh wis ping pindho. Lho, mergo ya duwe gawean njaba. Iki Dek Kiki kuwi ya duwe gawean ning omah lek laran lek nyinden kuwi ya iso tukang jaranan. Alhamdulillah. Sami-sami wonten kesenianipun. Sampeyan ngerti mboten? Lis body lotion. Lis body lotion to? Lotion. Napa niku? Ya hand body kuwi sapa sing ngomong lotion? Lotion niku lak nggih blonyoh niku to. Tapi tulisannya lotion. Kuwi ya usaha duwe. Oh nggih pengusaha krim to. Heeh. Luki ya ngono ya ndek usaha. Napa Mas? Anu dodol kentuki. Oh anu ayam mekrok nika to. Oke. Ayame Luki ini mekrok-mekrok. Nggih. Lajeng setunggalipun Pak. Ora ngerti lek kuwi aku usahane apa kuwi. Panjenengan niku wong duwe anggota kok ora paham kalih bakul uli. Terus sijine sapa iki? Mbak Sulis, kuwi ya duwe gawean. Kuwi ora tau turu awan bengi. Kuwi bos TikTok. Alhamdulillah nggih. Heeh. Nika setunggalipun, Pak. Terus Mbak Imas kuwi ya dadi perias manten. Amin. Sing pojok dhewe kula ngertos niki. Guluk. Iki ngerti kula niki. Bakul apa, Mas? Ning omah ternak nyambik. Kok ternak nyambik kowe iki ya rena-rena. Paling mboten ngeteni pangapunten Mas Mito. Apapun profesinya, apapun pekerjaannya harus tetap kita syukuri. Betul. Karena wonten kata-kata bijak, manusia wajibnya mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Tembunge wonten ing pengajian fafiru ilallah, dikembalikan kepada Allah. Mula dalu niki para pejabat-pejabat lenggah, para wakil-wakil rakyat lenggah dipun sekseni masyarakat wonten ing tlatah Tulungagung. Insyaallah semua pejabat, semua dewan akan beramanah untuk membawa sejahtera masyarakat Jawa Timur. Betul, luar biasa. Oke lah, sebab napa to Mas Minto? Kula menika ngeten iki pangapunten. Derek panjenengan pun kaya pikantuk berkah. Nyambut gawe jer dadi pelawak jer nderekke panjenengan saben dina. Niki Mas kula nggih kecangking. Dadi barokahipun keluarga besar PDI Perjuangan itu diberikan kepada kanca-kanca seniman seniwati. Ngeten mengke nek kok omah sik diwenehke bojone, duwite sik dingge blonjo nggih maem sak keluarga. Niki nggih pun barokah. Mula masoni niki Mas Kluduk. Niki alhamdulillah Mas Minto. Duit dilumpukke nyatane dingin ngragati bojone iso dadi pegawe niku alhamdulillah. Jane dalu niki karena mungkin menunjukkan rasa cinta saya terhadap nyimpen Bapak Joko. Ini saya bisa hadir pada malam hari ini Pak Minto. Pripun? Jane kula niku teng griya ya
acara malam hari ini kan syukuran toh. Nggih, nggih. Syukuran. Nggih. Syukuran. Lan kula niku menunjukkan jiwa cinta saya terhadap Pak Joko, Pak Guntur, Nggih, nggih. dan seluruh jajaran DPRD yang ada di Tulungagung. Kula saged sowan ing dalu menika. Janjane kula niku teng griya nggih syukuran Pak Minto. Syukuran apa, Mas? Ya bojoku alhamdulillah. Alhamdulillah syukuran bojomu Sekarang mengenai apa? ya setidaknya itu sudah menjadi pegawai lah. Saiki. Alhamdulillah Pak Minto. Niki lho, Dadi- bukti kesuksesan seorang suami ngeten niki. Aku kok sik mireng iki lek panjenengan putrine dadi pegawai, iki Lah, pegawai apa? Nggih nun sewu, dadi kula niku nyambut gawe bendina, niku akhirnya kula klumpukne dan saya itu mewujudkan cita-cita istri saya untuk menjadi pegawai. Saiki lenggah ning ndi, Mas? Saiki alhamdulillah kemarin tanggal 20 Oktober kemarin Nggih, nggih. niku diangkat Pak dan syukurannya pada malam hari ini. Lah gene malah sampean Ya tinggal. mergo tresnaku karo Pak Joko Tri aku rene aku. Loh, syukuran dadi pegawai napa, Mas? Pegawai bank. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iso ngangkat harkat martabat keluargamu kuwi. Pegawai Bank Jatim, Pak. Masya Allah. Bagian humas hubungan masyarakat. Bagian nasok, bagian nasok. Oh, berarti duwe tanggungan. Masya Allah. Ning ya kuwi, Mas. Kuwi jenenge nasabah. Ya, Kuwi tak- jenenge bojomu duwe utang terus asok ning Bank Jatim. Ya, tapi kan setidaknya benulan sobo bank kan ya pegawai. Sobo ki nek nyambut gawe njur entuk lah kuwi setor kok. Mangsane ra angger jebles ya. Mulane to, lambene. Mas. Nggih. Wong ki urip ning donya ki anane kan mung loro. Nggih. Padang, peteng, Nah, bungah, susah. susah. Loro waras. Loro waras. Wong ki aja susah. Mergo Gusti Allah ki pancen dawuh ora bakal menungso. Dawuh iki penting banget kanggone awake dhewe. Nggih. Gusti Allah ki ora menjanjikan uripe wong ning donya ki digawe penak ki ora. Ning Gusti Allah ki berjanji setiap ada kesulitan mesti ada kemudahan. Siap. Ning kene iki. Saya tak tekoni. Napa? Jenengan kok ngendikan Gusti Allah. Hmm. Gusti Allah dawuh pripun? Di mana ada kesulitan pasti diberi kemudahan. Inama'al yusri yusra. Nah kuwi setiap ada kesulitan mesti ada kemudahan. Kemudahan. Setiap ada kesulitan, Pasti ada kemudahan. berarti jenengan ngetutne napa sing dawuhne Gusti Ya. Allah. Ya gumantung. Loh, mboten. Lek pancen awake dhewe diwenehi susah ya aja susah. Loh, lah nggih, berarti kan jenengan ngetutne dawuhe Sing Gusti Allah. kuwasa. nyapa kok ngetutne dawuhe Gusti Allah? Lho. Lah awake dhewe dadi titahe lak kudu manut karo perintahe. Berarti napa kok ngetutne Gusti Allah? Ayo tak tekoni jenengan. Mergo napa? Ya mergo butuh. Mergo napa? Bu, Gusti Allah kok dibutuhne iki pripun to? Butuh Den awak. awake dhewe niku butuh karo Gusti Allah. Gusti Allah ki ora butuh karo awake dhewe. Lah terus, Sebabnya nyapa kok jenengan nuruti Gusti Allah? lah kuwi perintah. Nah, Sebabnya napa? loh, lah sebabnya ya mesti karena awake dhewe iki hambane umate kok. Berarti kowe Loh, tresno. tresno. Nah, ngono lho, tresno. Ah, Tekon. coba Jenengan tresno kalih Gusti Allah. mergo tresno nuruti dawuhe Gusti Allah. saiki tak tekoni. Jenengan kalih bojone jenengan Tresno, tresno. Kalih anake tresno, tresno. Kalih Gusti Allah tresno. sakniki umpama hitung-hitungan persen tresnone jenengan anake kalih Gusti Allah berapa persen? Kira-kira anak panjenengan pinten persen? Tresnone. Hitung-hitungan persen. Ayo. Hitung-hitungan persen. 100%. Karo anak jenengan berapa persen? 100%. Kalih Gusti Allah 100%. hitung-hitungan iki mek 100%. Dadi harus Pembagian. dibagi. Nah, murah. 100% kudu dibagi. Anak jenengan tresnone berapa persen? Gawe 15 lah. 50% kok salahke. Mboten. 50%. Karo yogane kalih bojone 20%. berarti karo Gusti Allah mek 30%. Wah, jenengan mboten adil, Itu Pak. salah. Terus saiki tak balekke lek awakmu piye coba? Loh, mboten kula tekok jenengan riyen. Karo anake tresno karo anake pirang persen? Ya nek cara jujur-jujuran Ngene, dibanding Gusti Allah karo anake kalih bojone tresno pundi? Karo Gusti Allah. padha tresnane. Berarti- Manut perintah ya tresnani karo anake mergo anak ki amanah. Krana diparingi anak karo Gusti Allah awake dhewe wajib tresnani. Sing nyiptakne anak sinten? Hah? Sapa? Sing nyiptakne anak. Aku. Lah lek Gusti Allah ki ra ngijine ya ora dadi kok. Jenengan tresno karo Gusti Allah ora?
Tresno. Ya Tresno. Nah, kalkulasi persen. Anak berang persen? Angel iki. Wong 100% Kudu. kok tuntut. Aku 100% per anak per ibu karo Gusti Allah ra kena. Awakmu. Kowe karo anak piro? Ya digawe 15%. Bojomu? 15%. Gusti Allah. 70. Iki lho jelas. Berarti tresnane Gusti Allah ki ngluwi tresnane anak karo bojo. Mergo sing nyiptakne ya Gusti Allah. Kowe lek diceluk anakmu, ayo mangkat no. celuk bojomu, Mangkat. mergo apa? Tresno. Kalau Gusti Allah Luweh tresno. kamangka 70%. Lek diteluk Gusti Allah teko ora? Kok ngono to pertanyaanmu ki? Takonmu munggane Mas Minto ora ngono Tresno karo Gusti. Tresno. Lah iya, tresno. Karo anakmu pirang persen? 15. Karo bojomu Padha 15. tresnomu ngluwi anak bojomu luwih Gusti Allah. Piye? Gusti Allah berarti 70%. lah ya kowe celuk anakmu teko, celuk bojomu teko. Kowe celuk Gusti Allah teko ora? Matane saka kono iki lho. Lah kuwi lak urusane karo sing kuasa to. Berarti kowe sik wedi. Weh, jajal balekke. Ha nek sampean Napa? Pama tresno karo anakmu, tresno karo bojomu, nek tresnomu karo sing kuasa diceluk piye? Budal. Loh, tenanan kuwi. Budal. Loh. Lho nyapa kok wedi? Wong sing mati ning kono ya kerasan nyatane ora sing balik. Loh. Matane lho. Lah piye-piye ning kono iki paling ora iso balik kok. Lah iya kan ya kerasan lho. Ngono kuwi jenenge ora logika lho Lho pertanyaanmu. logika lho nyapa lho. Kudu tresnani Gusti Allah mergo sing nyiptakne alam donya awake dhewe sak isine iki ya mung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Contone bengi iki beliaunya Bapak Tri syukuran iki mujudke syukur, mujudke rasa seneng mergo apa? Seneng dadi dewan. Alhamdulillah syukur dadi dewan, mujudke syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala bisa dadi dewan ana ing tlatah Tulungagung ning aja lali. Dadi dewan ki ora enteng ya abot. Mergo apa beban di pundaknya itu harus bisa menyejahterakan warga masyarakat Tulungagung. Kula tepuk tangan untuk Bapak Joko Tri. Ini Mas Didik, gandeng iki mau ngrembug perkara prosentase, sampean yang anak bojo mung 15. Lek Mas Duduk yang Gusti Allah 70%. Awake dhewe ben ditimbali karo anak karo bojo ngenyangi. Dene sing perkara ditimbali ning Gusti Allah ben dinyangi karo kluthuk. Lho tak nyangane, wong aku ora wedi yo. Jodoh rezeki pati derajat sumindi marang Gusti. Sing ngomong sapa tak tapakne lambene iki. Lho. Kuwi lak wis unek-unene Mas Minto. Sing ngomong sapa? Jodoh rezeki pati derajat sumindi marang kersanipun Gusti. Kuwi jarene wong biyen ning sing lakoni awake dhewe. Jodoh ngomong apa? Jodoh rezeki pati. Kowe lek ngomong jodoh sing nonton ning Gusti Allah, kowe tengok-tengok ning omah. Lho, sapa sing arep marani kowe? Arepe mungkin rabi kowe. Ya ora? Iya bener. Nyatane Lurah Tunggul Sari iki ya blas nganti saiki ya ora rabi-rabi. Jodoh ya, Pak. Iya ya kudu golek. Budidaya. Pancen karo Gusti Allah ki rung diwenehi jodoh. Lah nggih, lek wis ngomong jodoh sing nonton Gusti Allah, jajal kowe tengok-tengok ning omah. Wis Gusti Allah bakal ngoyake jodoh. Kowe tengok-tengok ning omah. Nah, ki se perlu dijabarke. Pripun? Lek pengen entuk wong ki diwajibke ndonga karo usaha. Nah, lah ya usaha. Garis besarnya kan sing nonton Gusti Allah wau. Sing penting ya kudu budidaya, Bos. Lah mulane kuwi Gusti Allah ora bakal ngerubah nasibe menungso yen to menungso dhewe ora bakal ngerubah marang nasibe. Iki lho, bener. Bener lho. Dadi berusaha. Iya no budidaya no. Ora ming meneng. Ora ming meneng tok. Jodoh rezeki. Rezeki ya ngono, sing nonton Gusti Allah. Ya ora? Nek ming meneng wae tengok-tengok ya ora temu. Tengok-tengok nemu gethuk ya ora. Ora enek. Jodoh rezeki pati. Nek rezeki beda lho. Nggih. Rezeki iki wis dinas karo Gusti Allah waktu awake dhewe dikandhut ning guwa garbaning ibu. Umur 3 sasi ning kono dicatet, kluthuk. Kowe sing nyalet sinten? Ya malaikat utusane Gusti Allah. Tukune pulpen ning ndi? Kok malaikat nyatet? Jenengan iki marai kok ngendi-ngendi ya. Jenengan kok ngendi-ngendi ya, Mas? Pulpene wektu bapake gawe karo ibuke. Kuwi dilumpukke tintane 3 sasi mlumpuk ana tulisane dhewe-dhewe tuk kowe umur 17 tahun jaman melu siswa budaya karo adimu kowe keloro-loro. Saiki umur 40 kowe diwehi kamulyan. Mula babakan rezeki ki ra kena dingge kemeren. Yen pancen dijatah secingkir awake dhewe budidaya rina wengi sirah nggo sikil-sikil nggo sirah oleh sak ember entuke ya secingkir mergo jatahe semono. Sik to, kok sirah nggo sikil-sikil nggo sirah. Tegese iki nyambut gawe temenan ngono lho. Apa akrobat piye iki? Mas Minto ki. Iki langsung pemain sirkus. Mas Minto ki omong tuwek lho.
Mbok ya rada dipengerti sithik ngono. Aku ki tuwek lho. Kowe iki uyuhku. Umurku lho wis swidak. Aku dalang sepuh. Tuwek nakal. Hah? Loh, nakal ki lek ngen lek tuwek. Ora masalah tuweke angka ning semangat kudu 45. Nadan kowe wingi bengi ngomongke alah Mbak Minto ki paling dhuwur alah Mbah ngisor mbuh urung karuan. Tapi paling mboten introspeksi diri. Nah, ngono lho. Lho, kok ndak sampean lho diomong kok ndak. Lah iya aku kan yo sing introspeksi diri. Introspeksi diri. Mula ngeten iki pangapunten Mas Minto. Niki dalu niku lak masyarakat dijak syukuran, jak seneng. Heeh. PDI Perjuangan itu bukan partai yang muda tapi partai yang tua. Nah, rungokke kuwi. Iki. Mula kenapa nun pangapunten aja disawang kae ming bentuke logo ming kaya ngono kuwi. Tapi itu sebuah makna yang luar biasa. Kowe kudu sinau lho iki. Masalahnya Mas Minto iki bener dalang, bener lurah. Tapi nek dalam internalnya politik, waduh duh, wis gak paham. Jelas. Lah lek Pak Tri jelas partainya PDI. Iya. Lek Pak Minto iki partainya beda. Apa Mas? Hanoman. Hanuman ki lho apa? Hati Nurani Seniman. Loh. Mas Minto itu. Iya, dadi nglumpukne seniman seniwati, kok lek nglumpuk dibuang. Dadi ya ora kok iso ngawur wae. Nganu, pangapunten. Pak Joko itu lak beliaunya itu lak nun pangapunten lenggah dados dewan. Ya. Nah, saiki kamu kan punya misi visi. Harus kamu sampaikan. Ngono lho. jane aku Paling mbiyen tidak bisa membantu. jane aku mbiyen arepe dadi DPR provinsi jane mbiyen. Loh. Sangkatan karo Pak Guntur mbiyen. Ngawur rek. Mas Guntur Wahana lenggah nunggu DPR Ya, provinsi lho. cuman karena apa ya nun sewu. Program saya dipakai Pak Guntur akhirnya aku kalah aku akhirnya. Program apa meneh rupamu kaya jeding lho kok iso. Lho Pak Guntur ki mbiyen zaman kampanye ki ngumpuk tok angger wayang teko ngono omong-omongan karo aku ngobrol. Sharing karo aku. Ternyata program saya dipakai Pak Guntur di kampanye akhirnya aku kalah, Pak Guntur menang. Loh, ya tapi paling tidak kamu Tapi saya pada malam hari ini saya mempunyai program sendiri. program piye? Ya nun sewu, karena ini nun sewu Pak Guntur. Sin Pak. Oke. Mas, Kaleng mencalonkan sebagai dewan, baik itu sebagai kepala desa, itu yang paling utama figur. salah. Duit. Figur piye? Paling penting ki ya duit kok figur piye bangsane. Figur api ora duwe duit ya bosok kuwi ya. Iki malah enek unen-unen ketek menek pager. Kadung duwe duit enek unen-unen ketek menek pager kok. Apa kuwi? Duit entek pangan kader ya akeh ra ngono ya. Mangsane. Wis omongan dhewe. Sama kira tahu. Kok figur piye iki? Figur. Paling ndak kan punya kewibawaan, serawung. Alah, seno. Terus didukung karo finansial. Ora percaya. Izin, Bos. Wibawa kaya Izin. apa lho? Iki ora perkara senajan ora enek kita ngomong lagi. Nggih. Jangan dipun ngomong sosok kunci pertama figur kewibawaan. Lek Pak Guntur nun sewu di wilayah Jawa Timur mungkin yang mengenal hanya Kediri, Blitar, Tulungagung. Sesuai dapilnya. Tapi yang lainnya mungkin tidak mengenal. Izin iki maaf, iki maaf nun sewu. Figur iki. Izin iki. Maaf. Pak Eko iki kondang ning Tulungagung. Nyatane nyalokne ya figure kondang ya ora dadi. Ayo ora. Karena figur. Lho, kuwi. Duit ya enek. Nah, kuwi. Iku nyatane ya ora dadi. Sing penting iki kebijakan, Pak. Gila. Kebijakan piye coba? Programnya penting. Kebijakan. Kampanye menyampaikan aspirasi terhadap masyarakat itu kita harus jelas dan kita harus konsekuen apa yang kita sampaikan. Misi visinya itu harus jelas. Sampai niki. Jadi figur itu ndak termasuk. Ora penting. Lah ya awakmu yo gah magang. Loh, diomongnya aku magang programku dicuri Pak Guntur. Program sih jajal bocorno programmu. Izin Pak Guntur. Jajali. Tapi saya insya Allah tahun 2000 juga ada Pak Bulung sing saka pusat. Pak Bulung izin Pak. Pak Bulung. Aduh, makasih Pak. Saya mau aku jadi apa ning pusat. Berarti 2029 ini besok saya akan ke pusat. Ora usah rono, sesuai sing jenengan dawuhku 2000 pira? 9. Wis ditimbali karo Gusti Allah. Ya ora mungkin wong KTP ku seumur hidup kok.
program kula Pak. Heeh. Kalau saya nanti akan menjadi Dewan Provinsi, ini yang saya utamakan adalah kebutuhan pokok untuk masyarakat. Contohnya saiki Beras ki non sewu. Beras itu harus diprioritaskan. Loh, bener. Harga jangan dinaikkan tapi diturunkan. bahan pangan ki penting. Beras ki sing maune sekilo piro? Sekilo enek Sekilo berapa? 15. 15.000. Iki kadang-kadang masyarakat sing non sewu, kadang-kadang masyarakat Menengah sing ke bawah. penghasilannya kurang. Kuwi tuku beras ki mung cukup dipangan wong loro. Nggih. Sing beras ki maune regane 15.000. Sok ben nek kula dadi dewan, iku kula gawe 2.500 sekilo. Beras ki ya. Beras. 2.500. Iya tak kira 2.500. Ben iso tuku akeh, ben mangane wareg. Loh, gula ki ya kebutuhan. Gula ki maune sekilo piro? 8.500. 8.500. Kuwi tak gawe 1.500. Kowe kira tau tuku gula kowe? Sing tuku bojoku. Gulanya Gula ora- 11.000. 11.000 kula gawe 1.500, Pak. Mergo terus? wong lanang ki nyambut gawe arepe budal kerja. Iki mesti wong wedok gakne kopi. Yen pahit mesti dipaiduk, yen legi dilem. Dadi gula iki aja didelok gulane. Gula itu untuk menjaga keharmonisan dalam rumah tangga. Regane beras regane 15 mbok gawe 2.500. Gula Gula 11.000 mbok gawe Tak gawe 1.500. 1.500. Endok, Mas. Endok ki sing sekilo 20.000, kuwi tak gawe 1.100. Endok ki. Iya no. Endok ki protein hewani itu penting bagi anak-anak. Lah nek mbok regane mbok dokne nek nganti kentan endok piye? Loh, nggih endokmu lho. Endok iki kudu digawe murah. Mergo ben anak-anak generasi bangsa iki makmi endok protein hewani harus dijaga Gizi. biar anak-anak Indonesia tidak terkena stunting. Kuwi visi misimu programmu kaya ngono kuwi. Nggih no. Lah, Beras. Apa nih? terus Regane pangapunten. Regane Lombok. Lombok piro? Lombok ki saiki 40. 40. Iki tak gawe 3.500. Lombok ki. Iya. Lah kuwi petanine ra ya susah kuwi. Harga petani ki ya didukne, rega ning pasar ya didukne. Loh, Dadi balance. Dadi regane mbok gawe 2.500 Iya. beras, 1.500 gula, Iya. endok 1.100, Iya. Lombok mbok gawe 3.500. 3.500. Lah nek uyah micin, Uyah piro sadah? uyah sadah ya 5.000. Kuwi tak gawe 50.000. tuh. Uyah kok malah mbok larangke ngopo? Yo dienggo nambeli ndok gula Lombok malah kuwi. Sik Mas. Politik. Programmu umpama sampean dadi dewan kaya ngono kuwi. Nggih, Pak. Aku wis ora percaya. Lan apa? Ora percaya. Iku padahal jenenge dewan itu mencakup orang banyak. Aku Awakmu lho mek wong loro ndagel iku lho rega ora tau kok ndukne malah munggah terus. aku lek sampean ra percaya ora masalah. Iya. Aja meneh kok sampean bojo kowe karo aku ora percaya. Wah, percaya lan ora ki dibalekke ning awake dhewe. Nah. Mula niki dalu lak hajatnya tasakuran. Tasakuran Betul. wis. Nah, Pokoknya mudah-mudahan Pak Tri mudah-mudahan akan mengemban amanah menjadi Dewan di Tulungagung. Amin. Kedepannya akan mensejahterakan warga masyarakat Tulungagung. Betul. Dalam infrastruktur dan juga sandang pangan dan papan. amin. Mbok pilih renan penggalih, mbok beliaunya diajak ke sini, Mas. Pak Guntur. Oke, siap. Pak Guntur. Mas Guntur nggih. Provinsi diatur dulu, nggih. provinsi, ya. Oke, nanti Pak Pulung Iya. ada. Nih, Pak Dewan nih, Pak Tri ki pengorbanannya besar. Kok ngeten, Mas? Ngerti lek Pak Minto ki pojok dhewe sindene gedhi. Nggih. Pule diketok ngene lho. Kuwi mergo pulene dikethok ki oyote metu. Nek ra oyote metu ra mungkin. Pak Guntur. Pak Guntur Ya. diatur nggih. Ya, diaturi. Kene. Ayo Mas, kene Mas. Kene, Serempek. monggo Mas Guntur. Serempek. Duduk. Apa, Pak? Sareng Pak Pulung. Karo Bapak Sutekno. Panjenengane dewan munggah panggung ya nyamuk kuwi kan. Ya, menikmati. Menikmati kuwi bawa figur. Ngono. Saya Pak. Aku dek iki pangapunten Mas Minto. Kula dek wingi Mas Guntur lak teng Gene Gor niku lak ngawontenaken festival tayub sekabupaten. Bar ketemu kalih panjenengane kula langsung bengi niku ngimpi, Pak. Ngimpi. Jam 12 ngimpi. Ngimpi piye? Kaya Mas Guntur niku rawuh. Terus teng ngandhing kula ngeten, letik turu kok ora klamben. Ayo klamben. Mboten gadah klambi, Pak. Jaketan.
ben ora kademen. Terus kula kelingan. Pak Guntur niku koyo nyepot jaket rupane ireng ngoten tok. Terus diwehke kula, Pak. Koyo kula iki koyo terus jam piro kuwi? Ki jam 12, Mas. Jam 1 ngimpeni aku. Piye, Mas? Aku tok turu to. Duk. Tak delok kok awakmu ora nggih jam. Iya. Alamat iki. Alamat. Jam piro nek ngimpi wis jam piro? Jam setunggal, Pak. Jam siji. Ngene, Duk, aku ora nggih jam. Nyoh, iki lho, jamku gaenen. Lah, impen ki diperang dadi telu. Dan ngimpi Titioni. ngimpi napa? Titioni gondoyoni puspa tajem. Puspa tajem diperang dadi papat. Nggih. Kacokrabawa, Nggih. Kasudarsono, Nggih. Kawarsita, Nggih. Kadorodase. Nggih. Lek impenmu jam 2 jam 1 kuwi bukan termasuk impen sing bagus. Dan ngimpi jam pinten? Aku ndak ngimpi. Ya ora ngimpi ora turu ya mana. Dek turu ora, monggo Mas. Derek panjenengan Mas. Matur sembah nuwun Pak Guntur. dalu niki kita sami nderek mangayu bagya Nggih, Pak. anggenipun Pak Joko, Sekotri. Pak Joko Tri ngawontenaken tasakuran. Dipun rawuhi langsung panipun Bapak Pulung Agustanto. Keluarga. Tepuk tangan untuk Bapak Pulung. Kocok Dewan Kabupaten Tulungagung. Nggih, Nggih. Muga-muga kabeh sing rawuh niki lek sedo dadi dewan Lestari Widodo Amin, 2029 dadi malih. Ngoten Amin, nggih? amin, amin. Sampeyan ngerti tugas dewan iki? Tugasipun nggih Menyampaikan aspirasi masyarakat ke pusat, ngoten. Nah, tugas dewan iki kon komunikasi, Mas. Nggih. Teko muni ngasih. Teko Muni ngasih. pripun niku maksudnya? ya tembunge Jawa ki Teko niku teng muni pundi? ninggali. Teko niku teng pundi? Teko ki lek diundang rawuh. Lek dibutuhne masyarakat teko. Ndang cacep. Iya, Berarti teko niku. teko. Muni. Muni ki menyampaikan Nggih. program-program dari pemerintah yang bisa diakses oleh masyarakat. Ngasih Ngasih saran, ngasih jalan keluar. Kesulitan-kesulitan masyarakat dicarikan jalan keluar. Solusi. Termasuk aspirasi harus bisa direalisasikan. Itulah tugas anggota dewan baik kabupaten, provinsi maupun pusat. Tepuk tangan untuk kita semua. Ya, luar biasa. Dadi berarti napa wau? Teko. teko Muni, terus ngasih. ninggali. Nah, komunikasi. Tapi ora enek jaket karo jam ora enek, ndak masuk niku. terus nggih. Enggak masuk itu. Gak, berarti gak enek. Enggak lolos sampeyan. Ora lolos duwene yo mek iki tok mbok jaluk. Dalu niki pumpung menika Pak Pulung Pak Rahasia. Pulung, Siap, Pak Pulung. Ben suasana itu Pak Pulung. semarak. Pak Pulung tuh anggota Pusat. DPR pusat. DPR RI pusat yang dulu berangkat dari Blitar, Tulungagung, Trenggalek. Nggih. Nika, monggo. Aku Kediri. Kediri. Nggih. Oh iya, Kediri kok galek. Kleru. Kediri, Blitar, karo Tulungagung. Kleru. Nyapa Mas? Dewan itu juga manusia. Ora masalah. Ya tribu ya. Siap. Mohon izin Pak Pulung, mohon izin. Turut. Tidak wonten pawen agung. Turut. Wes kene. Monggo Pak Pulung. Katuran minggah wonten pepagungan. Janipun Bapak Sutekno dipun inggahaken Pak Guntur. Monggo Pak Pulung, mohon izin. Kula ken napa niki sakniki? Lah, ini sudah momennya momen bahagia. Hiburan. Momen hiburan. Dados mboten wonten Kula tak nyanyi mawon nggih. Ah, Nggih. Ngene iki lho. Penak. Lah, ya enggak terlalu banyak bahasa tok. Ya. Langsung kula tak nyanyi kaya ning rom nomor. Berarti nun Lah sewu. mboten saged salipun nak kula kados jenengan ngoten niki nggih mboten saged. Bener gawe Pak Guntur. Pripun? Teko, Muni ngasih. Iki lek Pak Pulung iki beda. Pripun? Teko, muni, nyanyi. Isi ngono. Tambah sitok. Apa, Pak? Nyawer. Niki lho Pak. Wah, janus. Mas Guntur wis. Lah ngene iki aku ora yo isin nek carane iki. Aku ya dadi dewan ya wis ngono. Mas piro to jumlah iki? Nun sewu, izin. Jo, pripun? kita harus melihat Lek 10-an kan mek piro to iki? Niki wis Jo, dibagi. iki izin Pak Pulung, izin Siap, Pak siap. Pulung. Mboten Jadi ini bukan grade, Ya. tapi tingkatan maaf. Ya. Kalau Pak Pulung ini tak delok iki soalnya sami-sami kula niku janjane. Janjane nggih seniman kados jenengan. Alhamdulillah. Senang menipu teman.
Ya tidak lah. Boten, Tidak. boten kok. Tidak. Wong niki panjenengan mau berbagi kebahagiaan kok. Pak Pulung ngersake napa? Pak Guntur kok mek omong tok ya rene. Uruk, engko keri aku. Aku isi karo Pak Camat iki. Tak omong. Ajur. Iki kok nek bocah omong lali kok. Iki mau sik Wau niku foto kalih kula. Iya. Foto kalih kula tetep majani tetep beda nak DPR RI. Insyaallah Lek aku sak ndure kuwi jenenge keladuk wani. bener. Nek Pak Pulung nyatusan, nek Pak Guntur ki provinsi nyeketan. Lah engko DPRD iki 20-an biasane ngono. Mangsamu adekan becek napa? Kula tak nyanyi riyen. Siap. Oke. Lagunya sudah, Pak. Sampun. Oke. Apa, Mas? Mugi-mugi panjenengan pitados danten. Nika lagu saking sapa to ke? Mas Didi Kempot. Didi Kempot. Siap. Mugi-mugi. Angel, dadi pejabat angel. Siap. Kote Anu izin Pak Pulung. Kalau suket teki teman-teman dari Sekar Gadung niki dereng saged menika dipun gantos suket gajah dipun, suket gajah. Ki tembang. Pak Pulung mohon izin. Nggih. Awal. Wong salah coba panjenengan. Wong salah Asik. ora gelem aku salah. Mas yo DPR RI yo saingan kalau jenengan nggih wani kula. Tapi ampun dagel, kok sampean dagel aku ora payu Pak Pulung. Sik tok, iki kok nek Pak Pulung nyanyi Pak Guntur lali engko. Lah aku wis bisik-bisik ijol duit anu 20-an. Suwe wong sing betah Tak wangi. Nek wis nyangon iki bebas arepe guyon ora masalah. ora masalah. Sing gurung wis mek amplope gorene neh. Sing urung apa? Sing gurung wis mek tinggung. Sik, Mas Guntur ki melu mikir Pakis Rejo. Ora mung Pakis Rejo tok. Kabeh saya. Pakis Rejo ki pendopone kadung tak bongkari. Cenalamat. Ya Bung Karono. Proposalku kesingsal e. Jadi tanggung jawabnya Pak Guntur sambat karo Pak Pulung. Gampang. Iya. Mripatku wis ngerti sanyatane kowe selak golek menangmu dhewe Rupane abang logone banteng PDI Perjuangan. Tepuk tangan untuk kita semua. Luar biasa. Terima kasih Pak Pulung. Terima kasih sembah nuwun Pak Pulung di Pak ya. Guntur anggenipun sampun derek berpartisipasi. Amin. Nggih, Bapak monggo. Pak Pulung sukses selalu. Amin. Mudah-mudahan Nggih, monggo derekaken. Tahun ngarep nanggap melih nggih. siap Pak Pulung. Ingkang saking Blitar taksih Pak Kuat kalian Pak sampun kundur nggih. Sampun kundur. Nggih. tepuk tangan kagem Mas Pulung, Mas Guntur, luar biasa. Matur nuwun, Ya, nuwun. terima kasih. Beliau berdua sampun menyumbangkan lagu. Alhamdulillah. Jan, suwantenipun Mas Pulung jan kaya Tommy Jet pisah. Kaya Tommy. Monggo, ndereke Mas Pulung, ndereke. Sugeng tindak ndereke. Alhamdulillah. Dalem Pak. Napa ta Pak Guntur iki? Pak Guntur iki napa? Bapak ben tindak lho. Apa ta Pak Guntur? Pak Guntur napa Pak Guntur? Pak Guntur. Kowe kurang ajar. Mas, pundi Mas, kula pendhetke Mas. Jan Mas lutung, Mas, mboten sae. Nggih, sembah nuwun Pak Pulung, Pak Guntur yang sampun derek ngregengaken kawontenanipun pagelaran dalu niki. Jan, niki diskriminasi Mas. Iya. Mulai jane sinden yoga tinggali dagelan kok lali piye. Mangsane ini pangapunten wong kula Kula niku Pak Guntur kaya emas dadi guyon kula ngeten iki. Jan wis. Nah, tanjake Mas sindene. Derek. Ah, yo. Ya kene Dok. Kaya ngapa? Iki Sinten Pak Minto? ana pundutan gending sing wajib diaturke. Siap. Geng dalu Mak Cange kepareng kula badhe nyumbang lelagon podang kuning Kusuma Wijaya matur suwun Mak Cange saking kula Genduk Eka Alivia. Nah iki ana sing kepareng nyumbang tembang. Oh, ya monggo. Ini generasi
napa seniman muda Ya, kok. pelestari budaya. Yuk, kayak apa? Genduk Eka Alivia munggah ana panggung. Yuk, dados. Duduk. Duduk. Ijeng dalu. Nek iki Pak Dagelan. Keng dalu Pak Dagelan. Lek Pak Dalang Mandep Rono lek ning kene sing dalu Pak Batang berarti. Takonono Mas Luduk tembang. Izin nggih. Tembange apa? Anu mau disebutne asmane jenengan Eka ya Dik ya. Mandep Rono. Kene Dok, rada anteng sithik kene rada maju. Kelas pinten Cayu? Kelas pinten? Kelas 6. Kelas 6 SD mana? SD mana? 1. Lah SD 1 mana? Tenggong? Tenggong. Tenggong. Iya. Oke. Iki kaya cilikane Lilis Karnali to iki. Ngawur iki ngono cilikane Pipit cilik ngene iki. Nembang apa Cahyu? Apa nembang apa? Nembang apa? Podang kuning. Podang kuning. Oke. Mau wis diaturke iki podang kuning? Dereng, Pak. Oh, durung. Podang kuning ya. Yo, kayak apa? Podang kuning genduk Eka. Yuk, dados. Teng. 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 Oke Pak Didi. Pak Tunggul. Orang
sukses gangsar. Muga-muga iso gayuh apa sing didadekke kekudangane Piyai Sepuh Sakarni ya, Nduk. Nih, muga-muga sampe dadi sinden kondang ya, Nduk ya. Amin. Wis, pokoke Klitik ora iso kene nemoni kae. Asistene Klitik kae. Nah, kae. Kae kena. Kene le. Suwi ne ram iki jan. Tuh. Wal kok diwane kok iso. Ngene. Yes, makasih. Yo, wis kono balekno ning adahne ngono. Dompetku iki. Wis balekno tas. Mosok enek nyangoni titip. Lah, piye to? Wong kabeh iki wis diatur kok iso ngono. Nggih, matur sembah nuwun. Menika nyuwun wedha sawetawis. Menika wonten adicara napa kupat luar. Kedap mon. Pak Joko Tri kalian ingkang keluarga ingkang dipun paring kapitayan dipun aturi tindak wonten panggung nggih. Nggih. Monggo Mas Joko Tri katuran minggah dateng panggung. Yo, tutuk. Foto. Saking keluarga menapa penyantembak Mbak Mas Tri? Oke, siap. Mas Minto ingkang nggih, kula sing nekseni. ngajataken. Nah, pun. Nggih. Nadaripun kersane paring dawuh piyambak, Mas. Ingkang dipun gayuh menapa Mas? Nadaripun. Nggih, wayangan menika Sarana kagem. nggih. Nuruti panyuwunipun Bapak. Oh, nggih. Bapak Suwargi, Nggih, Bapak Suradi. Nggih, swarga langgeng, Pak. Dilaksanakan kirang 12 hari. Nggih. Nggih sampun dipundhut rumiyin. Swarga langgeng, Bapak, swarga langgeng. Mugi-mugi tinampi sedaya ngamal jariyahipun dipunaken umatipun Gusti Mas Tri. Nggih, mugi nadar menika saged dipun luwari ingkang pungkasanipun wonten danyang nagih utang wali nagih janji luar dinten niki. Monggo. Mas Minto panjenengan doani kedapan Mas Minto. Nggih. Mugi-mugi nyuwun paseksen menika sampun dipun luwari wontenipun wiradatan kupat luar. Mugi-mugi menapa ingkang dados hajatipun menika luar dalu niki sedaya dipun paringi rancak lancar slamet donya ngakir. Matur suwun, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Mas Didik, biasanipun Mas Joko Tri niku nggih saged nembang. Monggo. Nggih. Monggo Mas. Pun derek. Ini momen niki Ampun, panggih. kula pun seneng Nggih. nggih sampun melaksanakan Pagelaran tingkat. Menapa ingkang wayangan dipun- nggih nggih, napa ingkang dados angen-angen Bapak. nggih. Niki sampun kawujud. Nggih, Mas. Mugi Nggih. Bapak saged napa dipun tampi Amin, amin. Gusti ingkang Maha Kuwasa. Nggih, mapan wonten swarganipun Allah, benaripun almarhum Bapak Suradi. Amin. Derek ndedonga Mas, mugi-mugi sedaya panjangkaipun dipun tampi kalih Gusti. Nggih. Amin. Matur mbah nuwun Mas Tri. Monggo. Nggih, kalajeng Mas Didik monggo tembangipun kula pasrahke teng panjenengan duet kalih Pesinden Sekar Gadung. Pun digaweke sing penak mawon. Yuk, Sing Medun penak Ngawi, mawon. Medun Ngawi. Kene. Lagunya lagu sing rada lawas wae, Nduk. Apa? Ayo mlebes wae. Oh, mlebes. Tali kotang. Tali koteng boleh. Tali koteng. Tali kotang. Ya iki suwi. Jung. Mbak Kiki karo Mbak Lilis Karnali diaturi jumeneng. Yuk, kaya ngapa langsung dados. Suwun Mbak Kiki teksih jumeneng menika wonten pundutan saking Banteng Muda ing Desa Tinggong. Siap. Ngersake tembange Grigis ben Grigis. dibantu karo Mbak Hanif uga Mbak Mita Siap. sekaligus dibantu karo Mbak Luki Naswa. Oke. Yuk, kaya ngapa? Ayo. Langsung Mas Grigis, yo.
Sikat. Kopral Ponorogo monitor Mbak Minto nggih matur sembah nuwun. DJ Audio saking Kata Pondok Wilujeng Dalu. Ugi Bapak Camat, Bapak Didi Jarot. Ingkang sampun rawuh wonten ing tenggo matur sembah nuwun. Hari manis kuliah manis tambyai kula. Terima Nggih, sembah nuwun menika pundutan saking Banteng Muda. Mas Didik, iki ben ditutukke anak lanang sing nyabetke wayang. Ning ditutup nganggo tembang metre wit saka praon nganti gambang suling. Heeh.